didhawuhi apa karo wakmu Destarastra dinen babat merentani pinangka kanggo kamukten sedulurku kabeh Pandhawa 5 lan ibuku Kunthi Talibrata adikku Di Adu Bratasena kene ya Di tak jarwani ya Di tata gelar wana merentani kuwi wujud teng alas bondo nanging kuwi ngono kedatoning para jin kuwi kratone para dedemit kratoning para gendruwo apa sehat dirakulak pawarta adol pangurmu jalma mara satu mati yen to sehat dimbacut yen to sehat diterus anggone babat alas merentani iki engko bali karyaran wong kok wedi karo demit wong kok wedi karo druwu Anoman kakangku rasah kakaya tembung ora becik iki duduk perkaramu iki parane Bratasena becik kowe bali yo aja aku sing dadi pepalangmu nggonmu babat ana pren ya to ora dublak tak bongko Anoman malumpat sampun Rabdeng naga sari ulat mangandhap sang byah putri adi adikku Di Bratasena yen tak rasa-rasa bener apa sing dadi sediamu apa sing dadi tekadmu kowe bakal babat wana merentani pinangka gawe kamukten sedulurmu kabeh ya to ya yen to ora kena tak balekake yen to kowe ora tak ketuturi jejer aku wong tuwa ya mung sak bisa-bisa bakal sabiyantu kelawan kowe sak iso-iso aku barang bakal sabiyantu karo wekasmu nggonmu babat wana merentani pun kakang sing ndombani Yayi Bratasena nggonmu babat wana merentani muga bisa kasembadan Bratasena kale mangre rek kedangan ae rek